sahabat tabi'in lan para wali. Iku langgengake ngaji. Katekno sira kabeh rikala jamane Nabi. Sahabat tabi'in lan para wali. Cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo. Indonesia, Kiminto Tarsono, Gopol Gopol. Thank you.
Indonesia. Masukin, buah asik pokoknya. Go.
Mas Brojo, terima kasih matur sembahun. Kocok-kocok luar negeri Mas yo. Ya. Malam hari ini streaming langsung. Jumbo rungono, aku tak ngono satenani, aku senang kowe. Kuwi sing tak rasane ing saben dinane. Muka, muka Gusti ngicapai. Wah, sama. Ayo. Masuk refle Mas. Ah, iki sing lagi nongkrong ning warung Mas Gayung iki. Asik. Mas Minto Darsono. Mas seger sehat Mas Jo. Panjenenganipun wilujeng bagas kuarasan tangga kangen kali warga masyarakat Besuki. Besuki. Suyuh yo jan awu. Ah ramene kaya ngeten iki jan acarane apa to Jo? Wah. Metune awake dhewe ambuke ambune nduk dadar. Lha iki pancen cedhak warung karo mangsamu. Ngono lho. Tangga kangen kalian Bulurah Mas. Nggih. Alhamdulillah Bulurah ampun duwe angen-angen pengen wayangan pun dangu. Nggih. Alhamdulillah kasembatan sedanten wonten dalu menika Mas Jo. Nggih nggih nggih. Kasembatan bote letresno kaliyan warga masyarakat Besuki dipun wontenaken sedekah bumi utawi bersih desa. Alhamdulillah Besuki menika iso dadi conto desa-desa sak karasidenan Blitar, Kediri, lan Tulungagung. Hebat pembangunane. Ngono, akhire maju pesat to, Mas. Balai desa pagre duwe patung sing wo. Patung ndi to? Lho kae wong delok matane. Kok kae wong delok e kok iso. Dagelan iki nek matan maling ya ngono kuwi. Kae wong mirsani mergo papan panggonane ya krana kurang bawera nggih to, Mas Minto. Lajeng nika lenggah wonten pager dados mboten ngirangi kaos formatipun. Wonten pancen jonggone cumpen Mas. Jenenge wong mirsani iki merdika to Mas. Nggih Pak. Heeh. Dadi mapan ning endi wae watone panjenengane seneng wis rumangsa bombong. Nggih leres saestu. Mula Bulurah anggenipun lenggah dados pucuk pimpinan desa Besuki insyaallah akan menjadi kepala desa yang bermartabat dan sangat berguna bagi masyarakat. Leres, leres. Sing penting jenenge kepala desa ki anggere rukun karo perangkate no. Nah, saestu kok. Mriki riyen pilihan lurah niku ya medeni kok, Mas. Ya kok. Kula mireng kabarke Bu Lurah, pilihan lurah ki ning gone Besuki mbiyen medeni. Lah iso. Wah, rame. Lah jam 12 bengi kok wong lanang metu ka omah. Ya dicekelok piye mangsamu. Wah, medeni kok ngene mbiyen. Mas. Dalem Pak, terus ora usah ngrembug perkara pilihan lurah. Lah nggih. Nek kelingan sing wis lakon iki mbiyen biasa. Kene ya tau kalah kok maksane. Piye? Lah kuwi memet kok. Tapi alhamdulillah. Saiki Mbah Minto iki sing ditanggap ya lurah. Nggih, nggih. Sing nimbali Bu Siti iki ya Bu Lurah. Bu Lurah. Iki kena nuwun sewu lho Pak Minto. Eh piye Mas Jo Glodok? Bu Siti nuwun sewu nggih Bu Siti. Menika beliaunya lenggah wonten mriku. Ya wis tak karo aku Bu Siti. Bu Siti karo aku ngeces. Wah. Ora sembrono lho. Ora kosok kenal sampean ki. Biyen karo aku ki. Lha kok ditanggap ping pira? Lho ngawur aku ping 5 lho rene.
ping limo tenan. Neng besuk iki ping limo aku. Apa iya? Loh, yo lagi pisan iki nyicil dadi sampean papat iku. Ora sing papat nusul, Mas. Bulura man, biyen mantan. Kowe ra sembrono lho. Biyen karo aku ya suwi jenengan. Loh, hubungan. Yo iya. Lah kok ora mbok teruske ngopo? Yo karena beda keyakinan karo Bu Siti aku biyen. Keyakinan beda prinsip bisa disatukan karena menuju untuk bahagia rumah tangga. Beda keyakinan. Duh, lah yo. Keyakinan piye, Mas? Dadi kula yakin kalih Bu Siti ra yakin kalih kula, akhire bedot. Baru pamu kaya kentongan balik desa. Lah wajahe wajah pincok. Lah wong gulura itu piyai sing wicaksana. Yo iya. Tapi tak mongi ya. Apa? Nun sewu menika nun sewu Pak Minto. Dadi jenengan Pak Lurah Bu Siti Bu Lurah. Nggih. Ini harus mempunyai pemimpin rumah, pemimpin masyarakat. Tak tak mongi ya. Pripun? Prinsip dadi pemimpin anak sobat iki jane iki. Omongane mbok kon markirke dulu ngono. Aja iki aku seneng ngendel tas. Bocah sakmene iki paling ora nek seneng wayang kisuk dadi menteri kebudayaan dan pariwisata. Nek ditulak bocah iki sing sitok iki sawang bocah iki kambi koko iki paling ora sing lanang iki menteri keagamaan. Ha ora kaya anake kluku. Nah, lah anakmu senengane pulpen kisuk dadi apa? Banter nomor. Orang mau kulpen mas anaknya mas duduk kuih gak apa pak? Gawan anaknya gelas cilik ya bakul siu ya mbak ten kebiye sing mbak ten kebiye pemimpin masyarakat aku meneh mbak lurah bulurah okay. Iki penyakit itu yang harus bisa menjadi prinsip dalam memimpin masyarakat contohnya penyakit kudu digowo. Penyakit iki yo dilangi ben seger kewarasan kok. Iki lek dadi bulurah Pak Lurah, iki penyakit kudu digowo. Apa kuwi? Karena itu akan bisa menjahterakan masyarakat. Contone Pak Lurah, bulurah, pemimpin. Kena omong alon untumu iki mare ora. Untumu iki ora saya sekata iki lho. Dulurmu tuwa iki kudu dimaklumi. Nek ngomong ora patek lancar mergo untune kan merongos ning ngarep. Kowe biyen kok iso merongos iki ngopo ngono lho? Ya bapak biyen pengen anake ganteng. Ya toh, irunge akhirnya disuntik silikon ben bangir lho. Heeh. Tak seminggu obate mlorot ning cangkem lho. Lah terus akhire sing bangir cangkeme lho. Tapi lah omahmu aman ra nek maling. Ya aman wong piye anggere karo bojo-bojoku ya merongos toh. Heeh. Dadi aku anggere rambung-rambungan kok tak tak tak. Wis ora kudu sapa-sapa. Iya. Ya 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 kira bener. Aku mlebu antarane Bu Lurah Bu Siti. Ya. Eh pesa Bu Siti lho. Piye ya? Bu Siti pesa. Nggih. Ispir sawono. Dereng pundi? Lah kowe iki wangmu. Wong lek pengin srawung kudu wis jeneng iki kudu kenal karo warga masyarakat karo pemimpin. Lah nggih to. Bu Siti wis dereng-dereng. Duh, ngisin-ngisin. Pundi Bu Siti kang pundi? Besuki lho. Nggih. Iki bola-bali lho. Anek kene karo Blitar nggone sampean lak. Gol kulo, Mas. Bu Siti. Kang pundi? Ha. Bu Siti. Nung jauh Mas Minto, pancen Mas Jok Lutung niko. Oh iya iya. Sogo niki aduh aku ki sembarang aku. Wong podo piyai ning Blitar ya mesti pirsa karo Bu Siti. Lah nek kulo ning Ponorogo lak ora mungkin. Ora mungkin kenal lho kowe. Bu Siti. Bu Siti piyaine sing ndi Mas? Ha Bu Siti ya Bu Siti. Sik kok tanganmu mengene kok kene rono nganti kok kono ki. Sok sing nek arep golek ono. Ha, kowe iki ya padha ngrayai kok yo. Sing agem jilbab menika Bu Siti. Waduh jilbab kuning kae. Jilbab ya ijo semu semu kuning. Jilbab kuning. Lah bojomu ada yang nggak jilbab kuning. Jilbab kuning malah ngisi-ngisi. Lah iya jilbabnya kuning, klambine ijo. Malah kayak lapis. Oh no. Jadi pemimpin daerah, pemimpin masyarakat kuwi kudu duwe penyakit yang harus diutamakan. Satu. Kudis. Kudis ki apa? Siji kudis, loro kurap, terus, sing ketelu kutil. Wah, kuwi penyakit gila nih kabeh. Kuwi penyakit gila nih tapi harus ditanamkan sebagai pemimpin masyarakat. Harus kamu pedarkan lho. Iya iya iya. Coba dipun klarifikasi nggih, Mas. Iya. Dan alhamdulillah beliaunya Bu Siti karo Pak Minto ini sudah diterapkan dan sudah dialami. Pakai kudis, kutil, kurap. Kudis. Kudis ki kudu disiplin. Wow. Jadi sebagai pemimpin masyarakat kudu disiplin. Karena apa? Memberi contoh kepada bawah-bawahannya. Lah nek bulurah disiplin sampean kok ora disiplin. Lah disiplin aku. Lah kene tak WA tuk PSS DMN aku ngono. Ya tak balesi to kowe. Posisi di mana? Tak bales itu piye? PSS di SMN apa kuwi? Di semen lho lho pinjaman SMS tuh Mas Minto tik LBK MLI tik limbuan mulai terus lo WA Mas Jok Luduk tuk CPT DTG LKS cepat datang lokasi ya tak bales itu kuwi pripun? Oka apa kuwi? Oke okay.
Lah, terus menjana SMS malih to Mas Minto. JLKT PSS PW aku ngono. Oh boleh. Loh, Jokrutu apa wis teko ngoten lho. Ya. Lah kowe to ora mbalesi. Nah, iki. Jangkrik ganggu wong kerja iki. Lah iki anak bocah goleki bapak iki. Aku nduwe anak ngene tak lebokne pesugihan. Pesugihan matamu. Lah wong bapake kerja nyak melu barang. Oh iki to caramu sugih ngene iki to. Anakmu mbok jak terus disangoni lurah ngene terus dilumpukne ngene iki to. Wingi Pak Ketua Dewan Provinsi Pak Guntur nggih ngoten. Iya. Niki main anake dijak lho kok. Oh, anake sapa iki? Jokrutuk sangoni 200. Iki anake sapa iki? Jokrutuk, Pak. Ora lho, kowe iki nyambut gawe kok ngejak anake jadi karo piye? Bapake rupane kok celengan karo anake ayune kene. Iya. Eh, lah tanggoku ganteng-ganteng. Wih, kok iki? Rene-rene, eh, ndok kene. Lho kok Pak Pong kene? Kene. Wingi isin di sini. Kene, kene. Iki nih, iki aku nyambut gawe. Kok yo ngerti lho gerangane wong ora duwe sen anake kok yo ngene iki yo. Biasa to. Ngono kuwi diomongi nek nyambut gawe iki anake iki dirantese. Ya Dok, iki, ya, tak sangoni iki. Lah, tenan to. Asline iki bahan lho. Bu, engko nek nutup potongan 100. Oh. Dan lagi rentenir nih Pak. Nah, naik kelas. Eh, ngomong itu. Ngisin-ngisin nih, balik nih. Pak, bapak kerja. Bapak kerja ini gak bareng nyusul. Ini ngisin aku. Kamu duit satu, saya tahu Pak Minto. Nah, iya tak. Ini. Dolanya apa Mbak Gowo ini? Ya, aku ditung seketan loh. Oh bapak iya lecet kok sampe paling ini kok iso. Ya. Wes niku naik, Pak Ibe nyambut gawe. Ya angkrik ganggu we. Wah, wayah deng-denge api-api ini nyambut. Kok masih iki ketok. Iki lek gawe mrene turut panggung bocah iki. Mulane to duwe anak kuwi nek gawe anak kuwi. Anakku karo we. Apa? Anakku nang sewu lho. Aku ya mbak udah gelan. Ha terus tapi anakku jiwane tak tanamkan jiwa agamis. Kok piye kuwi? Sendok-sendok madhep rene ndok. Aku kok curiga kok bocah kok putih mongko bapake klawu ngono. Yo, sik to, Pak. Oke, nulun awakmu kok. Dek samangane. Layakno pirang-pirang dino kok sampean nuruntus ning makku. Lah aku lagi kendel rene kok ya kuwi. Kita kok marani bapak ya iki lho. Kok iso mangsane. Oh, jenengan yo. Ora apa-apa ki anake seniman ki ya ngene iki. Dadi nek duwe anak ki ngono kuwi, Mas. Dicontone sing apik ngene iki. Ngono. Ya. Napa to? Ojo ngisin-ngisini aku. Ngene iki karepe ngerti anakmu ki wis mbok setel kok omah. Engko nek disangoni Pak Minto 100 kek batuk. Wong dalange 100 mosok lurah kok ora blas ngono lho karepe. Karepe ngono asline. Wis disetel iki yo asline. Ha iya wong licik kaya ngono kuwi. Cepet asline yo to mbok setel to. Ketoke angsurane kurang 500 dadi anake dijak nang panggung mbok merone kewelasan saka bulura. Angger wong tuwa modele rupa kaya kotak amal ngene iki. Ngono. Pancen anakku tak basari ngemis ya. Cakep. Kowe iki nang nyepelekne aku. Anakku cilik ngene jajan. Iya iya iya. Sedina Mas. Nggih. 300.000. Wah. Entek rantek mulai tak gepuki ya. Anake Jokrutuk kok mangsane. Sing barep nggih nggih kelas 3 SD nggih sedina 500.000. Lho lho. Nek rantek mulai ya. Tung tung nang kancane. Wih, tak jewer kupinge tak cepresi bokonge. Bapak ditake. Lho nggih napa? Bojomu bojomu blonjo. Bojo ki seminggu lho. Heeh. Seminggu tok. Nggih nggih. 15 juta. Bojomu bojo ngantek rantek takon turu jaba. Kaki wong sugih lho, Bos. Ape raope aku wal. Wah, ya kok wong kok sombonge kaya ngene lho. Sikatane Coca-Cola. Welok elok kowe. Cawi Fanta. Layan ke meriti. Wah iya, ngombene wae ciu. Gua kok heran lho. Ngene iki yen dipirsani belum rahi lak, blurah lak ya. Blurah, blurah gak tuh. Lah ketularan sampean kuwi kok iso. Mula nuwun sewu Mas Minto.
Mas Jogludung dong nganti Keng Putra mbak ben ora hadir mbok. Anakku ben iki. Niki pancen kula kandhani Mas Minto. Anak kuwi nulat saka jejake wong tuwa. Wong tuwa ki bayangane anak. Apa sing dilakoni wong tuwa anak mesti nerokke. Mulane anak kula nuwun sewu Mas Minto. Ya. Anak kula ki yen enten tamu kok ajeng muni pipis. Niku saestu kula seneni Mas. Besok nek enek tamu muni pipis kuwi tak sentik lho aku ngono. Bilang gak boleh aku ngono. Besok kalau ada tamu bilang aku mau nyanyi ya ngono lho. Dadi nek enek tamu kuwi ketok leh budaya ngeten Mas Minto. Anak kula lu dek wingi kula mulih King Kudus. Heeh. Enten tamu King Gloro. Lah kok anak kula mulih sekolah niku nggih ngeten. Tase diuncake langsung bungok ya. Aku mau nyanyi ya kono karo mamai aku ya ngono. Tamu kula pripun leh ngajungi jempol hebat Pak Joglitik putrane pun pinter nyanyi. Kamokon niku kula ajari nyanyi iku tembunge pipis. Ya krik berarti sing niru anakku iki sing ditiru anakmu. Lah ngopo? Iki. Piye? Tambengi. Heh, kejadian. Kejadian ngopo? Akan mrai to. Iya. Lah kok jam 1 bengi. Nggih. Pak nyanyi. Wis bengi nyanyi tapuk iki. Nah, terus aku nyanyi. Aja. Nyanyi. Nangis. Akhire tak apa jeneng wong tuwek. Yo nyanyi yang kalem-kalem nih, ning kuping ayah aku yang. Lah kok langsung. Piye? Yuyu iki. Wong iki ora ngerti tembunge nyang tipis iki nggih mbasake bocah ben ketok. Kok tiru anakmu iki? Lah mulane kuwi ngono lho. Mulane kacang aja nganti ninggal lanjaran. Sing ngomong sapa? Kacang Garuda kaya ninggal lanjaran yo. Kowe iki lek omong yo sing bener lho, ngawur kowe. Maksudnya itu wowoan aja nganti ceblok saka wite. Lah digunul codot. Digunul codot ki ado kok wite. Ayo. Omong apa le? Ngene, nek sampean tau sekolah. Sekolah. Kuwi ana padha sing ukarane ning beda. Beda bahasane. Apa? Yang kowe ngomong kacang ninggal lanjaran sik mbok srengkel. Kowe nek tau sekolah, kuwi ana pribahasa guru kencing berdiri, murid kencing berlari kuwi padha. Ya lek gurine lanang, lek gurine wedok. Lek gurine lanang kencing berdiri lah masalah, lek gurine wedok ora ndeledek kok ndindi. Angel Pak, ngejak ngono iki angel. Yo, maksudnya ki ngene lho Mas, anakmu kuwi piye ben supaya iso mentas. Loh, apa berkelep piye ditas iki? Ben dadi wong. Oh, biyen ketek. Alah. Yen ketek iki anu kok dijak ngomong secara listening skillmu ki kurang. Lah kok ora sing ngene Mas, dadi karepe Mas Jogidi ki piye carane anak ben niru karo lekase wong tuwa aja nganti anak kuwi mau pernatane adoh saka polah gawene wong tuwa. Mula mubah musike wong tuwa kuwi kanggo contone si anak. Nah ngono lho, maksudnya ngono. Apa kuwi? Lho. Obahmu karo bojomu ki ben dicontoh anakmu. Wah ya aja sampe konangan lho. Obah karo obah bojoku terus dicontoh anakku. Bocluk e. Wong kene rambut tak pateni nggih. Kok dicontoh. Nek kene pegel-pegel tak nini nono ninggung. Wah malah gedhi nek malah gedhi ya. Aku gedhi kok. Oh iku. Alah gedhi ya. Kowe basa ngene iki tekku lha kok iki terus. Kita ingin tak ngene. Tuwa kok heran. Gak ati ki sing baku begini ki seneng-seneng. Seneng-seneng. Blurah ngejak seneng masyarakate. Maka dari itu saya berpesan dengan adanya Blurah mengajak rakyatnya dan masyarakatnya seperti ini, mari kita bersatu padu membangun desa Besuki akan lebih maju dan nah, lebih amin. Sukses. Kejaba saka kuwi diharap desa Besuki bebas dari narkoba, Mas. Yeah, oh, nah. Narkoba bebas, Pak. Ya. Tapi khusus ibu-ibu harus bisa menjalankan narkoba. Bengikir mongso bombong seneng Mas. Sesek Pak iki digenahke iki. Panjenengan ngendikan himbauan dari Bapak kepolisian setempat bahwasannya jangan sampai kena penyakit pekat, penyakit masyarakat terdoktrin dengan adanya narkoba, narkotika. Kuwi larangane negara. Nah, narkotika oke. Okay. Iya, karena narkotika itu negara akan rusak kalau kita tidak ingat kepada Allah. Bener. Tapi kalau narkoba jangan sampai ditinggalkan untuk ibu-ibu. Loh, justru ini dihindari. Aja. Lah ngopo? Narkoba itu adalah narik kolore bapak.
Ya, akhirnya kalau bapak tarik, ya, timbullah ini. Oh, ngantuk. Nah, ini rumah sobong-bong seneng, siap, mas, siap. Liwat live streaming, ini dibersani senior kulo, yang saking isi Bobo Suyanto karo Bobo Purbasmoro. Mas Bobo, kalian dibersani kalian bapak Sento Yitno Ngaji. Sinten mas? Pak Sento Yitno Ngaji. Moro Sobo, moro Sobo. Aku tahu dari musuh kulo kok, 95 lomba di Taman Budaya. Ah, aku kalah karo bapakmu. Kapok. Kok kapok, Pi? Mas Minto dalang, moro tuaku dalang. Moro tuamu apa? Lho. Dalang. Bantar GI. Bantar GI ya kemaki gak bisa. Mula asmanipun Bu Siti. Bu Siti. S-I-T-I ada 4 huruf. Bu Siti. 4 huruf ini yang diarani beliaunya yang selalu bertempat di 4 kiblat. Iso manggon ning margane lor, iso manggon ning masyarakat kidul, iso manggon ning masyarakat etan lan kulon. Mula antarane asmane Bu Siti saka huruf S. Kowe iki aja wirawi. Anu to, anakmu sesuk di air keras no piye to kowe? Bener anu. S niko tegesipun syukur. Insya Allah dengan syukur saking Gusti Allah Subhanahu wa taala dalem nika saged kaleksanan kasembatan gelar tingkit pacucal sedalu natas. Bakal dilimpahke nikmat sing bakal diparingake marang warga masyarakat. Amin. Mosok besuki ngoten. Menika ikhlas dados pimpinan insya Allah beliau akan selalu ikhlas mengemban amanah. Betul. Tim menika taat dengan hukum. Loh, iya toh, ya, ya, Siti. Ya. Tim menika taat dengan hukum. Yen wis dadi pemimpin desa ataupun pemimpin daerah kuwi kudu taat dengan hukum, hak masyarakat yo dibalekke kepada masyarakat. Lho. Kok apa to? I. Wah, ketara ora tau sekolah iki. Wis. Imannya akan selalu disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lho, mula beliaunya itu kados mutakharrom. Jilbaban ngoten lho kula nek duwe anak ya pengen ku tak wejil bab ngono kuwi. Lurah kuwi gandengane carik C A R I K saiki genti kluthuk sing jabatane. Monggo monggo menika lak rupa nggo rega. Heeh. Dadi nek kene larangi wajar ngantek rasa jabarke carik. Hmm. 450. Lah opo wis tambah 100 berarti 550. Koe diitung tenan ta? Wong iki luwet to iso. Pak Carik, Pak Carik iki C A R I K. C cocok. Dadi Carik iki kudu cocok apa sing dadi keinginannya masyarakat dan yang menjadi keinginannya pribadinya Pak Carik. Harus bisa menyatu. Yen Pak Carik bisa menyatu insyaallah desa Besuki ini bisa menjadi desa sing gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin amin amin. Luar biasa. Ya tetep dengar sing keplok-keploki ketoke krune Pak Carik ketok. Loh Pak Carik penggemar akeh kok iso mangsamu. Akhlak kul karimah dah harus ditanamkan di dalam jiwanya. Tegese kudu mondok kudu mondok gitu. Kudu manembah marang Gusti kamur beng tumati Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aku lantah kayak gini kan. R rasa siji lan sijine kudu nyawiji ora oleh beda-bedake endi cari endi warga masyarakat harus bisa menyawiji dadi siji, harus bisa menyatu menjadi satu. I cari. Insya Allah yang dipimpin Pak Carik kedepannya warga masyarakat Besuki dadi warga masyarakat sing gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papat. Kreatif dadi Carik ora oleh gegem tangan tapi harus mempunyai jiwa kreativitas yang tinggi. Piye warga masyarakat iki L apa jenis UMKM harus bisa maju, swadaya masyarakat harus bisa maju. Yang wis maju insya Allah kedepannya Besuki menjadi gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuing papa. Wow. Kita Pak Carik iki bojone yu gemah kita ketemu nih gemah ripah loh jinawi. Dalange Mas Minto Darmono cono Darsono min iki dari tembung min rong tahun ra tau tanggapan edane min terus to begitu tanggapane laris
insya Allah tanggapan itu gue nyukupi apa wae sing wis didol tahun-tahun biyen. Dar dari sini awal beliaunya iso nyukupi keluarga lan warga masyarakate. Weh, so salate ora tau telat. Weh. Ape. No. No tok keluargane piye ampe ora konangan gendakan karo sinden sitok-sitok. Pak Minto ki kyaine. Bu Sri yo tepuk tangan to, Bu Sri. Kene nduk, pangku Pak Po. Kyaine ki wis menep madhep tegese gendakan ki pacar. Pacar ki ora tembung secara negatif, pacar ki partner acara. Oh, dadi iya. Lah tapi nyapa kok sinden ayo-ayo mesti dikek kene. Yo nang ora dikek nang mburi kelir dienggo tambul cah mendem-mendem lho. Ngawur ya iki. Lho maksude iki keindahan. Iya no keindahan. Lah kowe ngerti wayang? Roh, wayang ngerti. Wayang roh. Nek gunungan ning kene, gunungan kono ki bedane apa? Sing kono kuwi Purawa. Heeh. Baladewa. Pendowo. Oh. Pendowo Kurawa. Leset ta. Lho, kan Pendowo ning lho, Pendowo kan ning kene. Oh, kene ya. Baladewa. Heeh. Ana Kurawa. Apik-apik. Berarti nek umpama piyai kene iki ibarate apa? Lho, sing apik-apik lho ya ning kene iki no. Pendowo. Mlebune ning Pendowo. Sing ajeng. Pendowo. Pendowo. Pendowo apik-apik. Pendowo sapa wae?